Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Budita dan teman-teman. Kali ini saya akan menjelaskan materi tentang adicara siraman. Siraman iku salah sawijine rantaman ing upacara penganten. Acara siraman iku pralambang kanggo ngresikake jiwa calon penganten. Upacara iki dianakake sedina sadurunge ijab kabul ing omahe calon manten. Mapan ing bagian omah sing rada kabuka kaya ing pelataran mburi utawa ngarep omah. Alat-alat sing kudu disiapke kanggo siraman yaiku wonten wadah banyu saka tembaga utawa perunggu, banyu sing kanggo nyiram sing kajupuk saka 7 sumber, kembang setaman sing dumadi saka kembang mawar abang, kembang mawar putih, mlati, kantil, lan kenanga. Salajengipun wonten wedak teles 5 warna kanggo sabunan, samput tradisional saka awu merang, banyu klapa, banyu peresan jeruk, klapa loro sing ditalèni dadi siji, kursi cilik sing dibungkus nganggo klasa amoh, kain putih, godhong dinglo bengle, kain bangun tulak patang pola kanggo nglawan hawa sing ala, kain tenun lurik pola yuyu, sakadang lan pola waktu, kain batik motif grompol lan nagasari, anduk, kendi, lan gayung. Rantaman ing upacara siraman yaiku kaya mengkene. Masang blek KTP. Nduweni ancas minangka kanggo ngeyupi papan kanggo mantu. Sing masang blek KTP yaiku wong tuwa saka penganten putri kanggo pralambang gotong royong wong tuwa kekalih kang dadi pangayom ing keluarga. Tuwuhan sing dipasang yaiku cengkir gading, gedang raja sawite, tebu wulung, ron alang-alang, ron kluwih, ron apa-apa, wulen pantun, lan roh waringin. Tetuwuhan iku kanggo pralambang pangarep-arep supaya penganten kekalih enggal entuk momongan. Sungkeman. Calon penganten sungkem marang wong tuwa kanggo pangapura lan pangestu anggone arep bangun bale wisma. Siraman. Sing nyiram sepisan yaiku bapak calon penganten, banjur ibu penganten, lan diteruske para pinisepuh uga kalebu juru paes. Sakwise iku banjur calon penganten wudu nganggo banyu sing dipancurake saka kendi dening bapak calon penganten. Pecah kendi nglambangake pecah amor yaiku supaya aurane penganten wedok metu. Pegas rikma utawa potong rambut. Potongan rikma saka pasangan kekalih banjur didadekake siji, banjur ditanem ing upacara tanem rikma. Salajengipun wonten tanem rikma utawa mendem rikma. Mendem rikma niki yaiku mendem rikma sing wis diketok mau ning adicara pangkas rikma. Salajengipun wonten dodol dawet, duweni pralambang lan pangajap supaya ing upacara dhaupe panganten swasana bisa langgeng. Sing dodol dawet yaiku ibune penganten putri. Dene bapake mayungi ibune karo nyuwun ing ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Salajengipun ingkang terakhir yaiku gendongan. Minangka pralambang menawa wong tuwa wis rampung anggone ngenteske putra-putrine. Mekaten panjelasan kula tentang siraman niki. Matur nuwun.